Sebenarnya kamu mati kering. Mereka mengenai bapa pendel dorang, bapa mani gudel. Mereka mengenai kamu jalan jalan jeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi sadatil kiram. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsiran. Faqala aidan al jannatu wa na'imuha sa'tu liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi. Fatuba liman kana taqdimuhu sallallahu alaihi wasallama qoyata maromihi wa marmah. Wonten ngarsanipun para ngalim, para ulama, alladzina hum marasatul anbiya, linangkung wonten ngarsanipun Bapak Kiai Cahyono ingkang tansah kita sedaya cadong donga saha barokah ngilmunipun. Wonten ngersanipun pengurus MWCNU ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah minulya, ingkang kinurmatan. Kepala desa sapengembating projo ingkang tansah kula hormati. Segenap panitia peringatan Hari Besar Islam Maulid Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sepuh miwahane hadirin awal hadirat, muslimin muslimat, ansor fatayat, nahdiyin nahdiyat, konsopan sersedaya mawon, rahimakumullah. Ibu, sesarangan kita dirikaken nang alam bono muji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng alhamdulillahirabbil alamin. Oli muji syukur alhamdulillah wonten ngarsane Gusti Gusti Allah ingkang moga murah, ingkang paring taufik sarta hidayah sehingga kelemenan sami saged leng wis pada medang mantan semri ngaji, moga-moga pikantuk ilmu sing manfaat, ibadahe tambah istiqom, rezekine tambah kat mambrah mam, kenang go tuku alas Tegal karosa ditanduri kenang go ngeraga dibo menjadi bocah soleh lan solih lan dadi bocah sing genah ora nakal ora tukang adoli gab. Ngaji karo nyong ya gampang-gampang tok lakur ah tok beda di sabise ngaji tumaknina mangfaat barokah haring urip husnul amin allahumma amin. Ngaji bareng menangi bulan mulut maning tahun buri urung mulih mulut dan anak-anak coro ya corona corona ya corona menyebabkan konora konora sekolah, konora ngaji, konora edek-edek, tapi nyata nih yang nasi meteng. Ini korona nebisidang, karipada ngaji, gak nguatakan iman, didukung karo anane oman, kepacitan daharan ya, oman ya iman ya, oman pengajian negarane aman, nana bantuan uman, allahumma amin. Seneng eh para uman reyang mungkin kulon bingin nabantan corona nasing rauman RT bedilabreg
Dan lurah diomong dinemengin nang rakyat teh. Si ngomong bong wadon bae. Iya bong anu dulure pak lurah ya uman. Nyongan udu dulure ya uman. Ampun ngaten niku. Jadi wong urip sing gede syukur ya aja gampang maido. Ya pora. Contohnya kayak iki. Ya Allah, aku jere wong ora duwe ra uman. Nyong ya esih syukur lah daripada tanggaku wis ra uman malam riang. Sing riang pun esih syukur. Menyekiye aku ora kepenak karena bantuan ra uman ya Allah. Tapi nyong esih syukur lah daripada tanggaku malah mati. Tetap syukur kita bongi ngibu jenan jadi bong batun sing gede syukur ya biar lagi perawan mikir kayak iki ngesek wajahku kayak apa ya. Mikir bojone kayak apa ngesekin dilala bojone duhur yang namang pangatai bong bojo duhur rake berkat orang kepangan memet tekan payon. Dinala sing wonten endep cilik petukal kaya bekel. Yan lah hikmahe sisir tiba menglongan merobol ora kejedon. Bojone lemu banget alhamdulillah wani adem kenanggo kasuran. Kasur sing bisa ngentut bas bas bas. Bas. Bojone dilala kaya gering yan namang pangate ngirit bahan. Dongar 4 meter 3 meter cukup. Bojone dempis yang namang pangates. Insya Allah awet urip asale metune angin itir-itir. Sabian lah hikmahe. Bojone dhuwur, endep, cilik, petukel, gepeng, pendeng, dengklang yang namang pangate. Nang pasar kepenak digolek dilakai sing jumbul-jumbul. Syukure awak yen nang Gusti Allah digawe iki ya. Ki kabeh disyukuri Gusti Allah gawe rambut ora padha. Rambut sirah dawa. Iki nikmat rambut awak, alis cendhek. Awak cendhek mani. Saumpama rambut sing nang awak padha nang sirah kan kaya lutung. Gusti Allah gawe kuping, kakun jer piping, keturunan miring orang ganjel. Apa bisa nawong sambat kupinge ganjel? Yakin yang mampungi turun miring kupinge ganjel. Ya ora anak kupinge disyukuri kanggo ngrungokaken pengajian. Kupinge disyukuri kanggo ngrungokaken wacan kur. Wingi tanggane nyong budhek dilala toko wedhus tetekoni rega sepira kang bandot. Gusti Allah gawe mripat tanah tutupe jenenge telah bukan bisa kemedhep pabrika wis tau ngitung sedene kemedhep ping pira. Wong ora bisa kemedhep yakin go jaganan ngembong. Ya Allah jenengan anu Kang Ndi yo. Lah Kang gone Pak Lurah, kepriye sih nek ibune ora bisa kemedhep. Alhamdulillah asih bisa kemedhep mripate disyukuri kok mirsani Al-Qur'an. Bisa lo gawe inat, bisa ngerasakan sawernane rasa ke manis, ke getir, ke kecut, ke pahit. Sama mak inat legi terus repot. Iba legi tempe, tahu, sega, belek. Es, lesane nggo istighfar, lesane nggo maca solawat, gini bang ki. Ya, un selamat sahur salam mugi tansah katur kunjuk. Wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawantu sapangat pitulunganipun, mugi-mugi kita sedaya umat tekan sinabi kang pikantuk sapangatipun amin Allahumma. Amin. Ya. Biar padha ngaji nggon dandani ati ya. Amin. Men atine bener. Men atine slamet. Ngamale bisa diterima Allahumma. Amin. Sebab ana wong ngamal ketone apik tapi ora bisa diterima karo Gusti. Barang wis tekan ling kene nang nyong jenengan kabeh iki duwe malaikat sing tukang nyateti ngamal, malaikat awan ya dewek, malaikat bengi ya dewek.
barang ngamale awan wis diunggahaken, barang tekan langit nomor siji ana malaikate nang kana. Ih, malaikat kabeh sing gawe ngamale si A, ngamale ora bisa munggah, ora bisa ketampak. Duh, kaya nopo? Ya, kowe wonge apik tapi atine drengki. Ngana ngamale balekna. Dadi wong drengki ngamale ora bisa diterima karo Gusti. Ganti maning wong nomor siji lurus, lulus drengki ora duwe. Nang nomor loro nang kanan pintu langit ana malaikat sing jaga. Ih, malaikat kabeh, kowe sing gawe ngamale si B, kowe sampean ora bisa ngliwati lapang langit kok sing nomor loro. Kenging apa? Kowe wonge ora drengki tapi li ngamal pamer. Ana malaikaten maning. Pamer ngamale ora bisa ora diterima karo Gusti. Wis drengki yo ora, pamer yo ora. Langit siji loro lurus, lulus. Barang tekan nomor telu, weh malaikat kabeh gawe ngamal siji. Weh sampean ora bisa ngliwati lawang nomor telu ge. Lho, kenging napa? Kowe wonge ketone apik tapi sombong. Ngono, malaikat ngamal. Ngamal ora bisa diterima karo Gusti. Mulane ngomong ngaji gondandani apik men bener bisa diterima karo Gusti. Ya, wis. Ayo pada ngaji nggih. Diawali nganggo selawat ngunjukaken mahabbah demen karo Kanjeng Nabi. Siap ditabuh? Ya. Ya, bung anak ya ditabuh. Sholatullah. Salamullah. Ala toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya, judulnya ibu tiri. Yang judulnya memang salah. Sholatullah salamullah ala toha Rasulillah. Kon nabuh ana sejarah e kemutan Islam biyen nang tanah Jawa rungana anane Hindu kok Hindu no Netherland Belanda 350 tahun kok no co Cina Jepang 3 tahun setengah jajah Indonesia kok no co ro terbentuk negara republik moni kerajaan Majapahit Blambangan Mataram kono coro kok anane komunis sing darane PKI ora suwe
Kono Corko do gandan Soeharto Bapak pembangunan 30 tahun orang anak mau nolak sebabnya Soeharto nang gambar duit. Lah tapi carane wong Hindu masuk Islam nganggo tembang. Nganggo tembung, nganggo lambang. Tembang, dandang gula, asmarandana, pocong, gambuh, apa meneh? Sino parisoto, apa meneh? Ya, contoh pocong lantang lantung ana santri mikolang klung. Urut paronggengan catat awang telongoki mbek menawa ana praban turu huda. Ising nembangakan para wali lontang-lantung ana santri mikul angklung kuwi Sunan Kalijaga tindak betul agama. Agama gue enam maknane A aja ga kawe mangkel agama aja kawe mangkel. Jadi gue dia agama rak enam mangkeli wong. Jadi kamu ngobatin orang mangkeli tapi kadang-kadang yang itu. Kondangan metune rasan. Iya kayak cilik banget. Bisa dong ngomong maning. Iya yakin udah ngirisi jenang tipis. Ngomongan telur tekerangkep beramangat. Bisa tuh ngerasani maning. Yang kondangan seketewu di Sarimi Loro. Agama aja gawe mang. Ya. Urut paronggengan Sunan Kalijaga li ngembangakan agama nurut paronggengan. Paringgungan ke bakal gak kawi artinya pesisir. Cacar lawang dilongoki sambil umat diteliti. Bok menawa anak prapan turu buda. Bok menawa anak wong sing rung duwe agama. Jadi nek wong randi agama pada karo wong sing esi buda. Mula Allah dawuh walibasut taqwa dzalika khair. Saat bagus-bagusnya sandangan, gue sandangan takwa. Iki pada ngaji, iman takwane kuat. Cara soan ngarsane Gusti Allah rapet luwes diterima. Allahumma. Ya, bis. Islam masuk tanah Jawa nganggo tembang, siji pingindo nganggo tembung. Tem becik ke titik ala sapan nandur bakal ngun. Ya, kejeba nebas. Bekti di sini nyung-nyung ngomong. Sapa salah bakal seleh. Niku mendet saking Al-Qur'an. Faman ya'mal bisqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Al-Qur'an sing maca yang diganjar sing ngrungokaken yo diganjaran. Amin Allahumma. Amin. Islam masuk tanah Jawa nganggo tembang, nganggo tembung, nganggo lambang. Lambangnya apa? Wayang. Lampu minungko kang dadi srengengene. Kenir putih minungko kang dadi langite. Gedebuk kang dadi bumine. Wayang kang dadi menungsane. Dalang kang dadi Gusti Allah, kotak minangka kang dadi kuburane. Dikabarna panjang dilakokaken karo kaki dalang enteng lakone mlebu menjero. Kotak dikabarna menungso dilakokaken karo Gusti Allah enteng kontrake mlebu meng kuburan apa mening sing tua-tua. Mripate celong kupinge budong untune ompong. Wetenge ngelengkong sing pengkrong dalam maning kari mlebung. Monggo-monggo sing tua disit monyong esin nom. Menane dalang sengit. Menungso minora nono. Yen saiki dadi ono besuk maning bakal ora nono podo bayi maring rahmat. Enteng kontrake wayang mlebu meng. Enteng kontrake menungso mlebu meng. Kuburan menungsa karo wayang si main wayang lanang wadon lebok katen kota gerung tuh mana wayang meteng
Mendung sana gue kena kamar tendengunan nyewi sambat. Nyegie banget ya Allah kak. Kepriye? Anu kunyel munyel. Eh, saya juga mulutan, bu, mulutan ya. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Fabang duf aku nukuhan sayyidina Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib wasmungu sayfatul khamdikum idan risaluh saniyah ibni Qasim wasmuhu Amr ibn Abdi Manafi wasmuhu al-Mughiratul ladhi yuntamil irtiqa ulil-uliyam. Bapak kekancing Nabi asmane Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah nang wong Arab terkenal jenengane Misbahul Karom. Misbah niku maknane lampu, Al-Karom tanah Mekah. Bapake Kanjeng Nabi diarani lampune tanah Mekah sebab nang sanding mripate ana cahayane. Apa maning tindake wancin dadu peteng tanah Mekah padang kabeh. Wong asline jane ana nur cahayane Kanjeng Nabi, tapi nur kacang Kanjeng Nabi urung wujud jasade, tapi nure wis ana dititipake nang bapak Sayyid Abdullah. Mulane Sayyid Abdullah nang wong Arab diarani lampune tanah Mekah sebab ana nur Kanjeng Nabi sing nempel nang sanding mripat. Mulane diarani Misbahul Karom sebab ana lampune nang sanding mripat, ana cahayane nang sanding mripat. Beda karo mripate nyong rika, urung ana cahayane ana cinoe. Naqalahu ila maqarihi min sadafati abinata suriyam wa khasongal qaribul mujibu bi antakuna ummali Mustafa. Sayyid Abdullah nikah karo Dewi Aminah, lur sing nempel nang sanding mripat, dipindah karo Allah mengpadaran mengbetenge Dewi Aminah. Prosese Kanjeng Nabi, mulane padarane Dewi Aminah dipun wastani bokor wada inten. Sebabe Kanjeng Nabi kaya inten, beda karo wetenge wong wadon kene. Ora kena diarani bokor wada inten, dipun wastani empluk wada huyah weteng jembluk wada bocah. Nudia bisa mawati wal arudi bikam ligali anwari hindatia wa kullu sobil ligubu binasimi sobat. Kanjeng Nabi nang padaran dikabarakan nang langit suara tanpa rupa. Wonten mriki dipun aturaken Mekah mengalami beberapa kejadian aneh. Contohnya Mekah sing mune panas anyes, metu wiwitane tukul di kapan wong armet wae sing nang dhuwur ora mawi gawa sengget, awite medun dhewek. Wis duman wong kene wong met pelem-peleme medun dhewek. Wis jamane Kanjeng Nabi nang padaran cara wong armet jambu jambune medun dhewek. Wa nataqat bi amlihi kullu dabbatin li quraisyin bi sahil al-sunil arabiyyah wa qarratil sirat wal asnab wa dal wujuhi wal afan. Kanjeng Nabi nang padaran wong arep nerangaken lair ya kasbetangan di situ ya ora ujug-ujug lahir kan metengan kuwi kaya apa kaya kan diterangaken ya. Hewan-hewan zaman Kanjeng Nabi nang petengan sapi pitik wedhus bisa ngomong nganggo bahasa Arab. Wis tumen wong kene ngi wedhus monine maha ta. Erek. Ampun. Oh Abu Siratil jinnu bi idla li zamanihi wantu kingadil kaganat waroki batir rubaniyah walagi jabi khabarihi kullu kibrin khabirin rafi khula husni kita. Kanjeng Nabi nang padaran makhluk sang alam jagat bunga-bunga kabeh niki sebab Kanjeng Nabi sampun dipun kandut karo Dewi Aminah. Nek carang kene wis meneh hamil ngaten niku ya. Nek ya kiye yakin ya Allah Pak. Kepriye sih? Munyel-munyel.
bunyel-bunyel. Iya. Rasane menten jelek biring. Jelek. Iya. Terus lemes. Patang bulu dina banyu, banyu campuran. Patang bulu dina mani jadi getih blondo. Patang bulu dina mani jadi daging blondo. Pating telu satu serong bulu dina pada karo patang bulan resuci dilebokaken kang suwarga karo malaikat meng daging blondo. Daging blondo nek obah. Ngene ya Pak. Ngene lah. Ngene mengendi? Ngene sekali. Mari ngendi? Mari tengen. Kepriye? Keduten. Anan nyawa nek umur patang bulan. Pikat rezeki ditulis rezekine aja iki patine ngamal iki penggaweane sakiyun sakitun bejat sinakane umur patang bulan ditulis digawe kaken selametan ngupati. Eh jane ngupati orang kene? Iya. 5 bulan sempurna 6 bulan wis sempurna. Eh si lemes 7 bulan wis akas. Sirai nang dhuwur bokonge nang isor kaya banjir jagung. Saking akase banyu 7 bulan jungkir. Jungkir bahasa Arab e kabun. Wong Jawa ngomong kabun ora luwes kebak. Luwes saya mau ngomong ting keban. Dadi selametan 7 bulan jenenge selametan jungkiran. Jungkir banyu men selamat ganakaken selametan mitoni. Eh si anak. Ya. Wis jungkir 2 bulan 10 dina wis wis mapan nang sanding dalan. Nyeki yakin, Pak. Nyekien. Kepriye sih? Dangkol. Dangkol. Iya. Ngendi? Ngisor. Dangkol nang dhuwur ya nu keloloden. Are babaran apa? Ketane iya. Mburi sih kepriye? Kemranyas. Lah wetenge muntir-muntir. Adar ummu Lailata malitigi asiat wa Maryamu fi niswati mil khadiratil qadasiyah akhadan al makhad fa waladatku sallallahu alaihi wasallam nuriyat la usana. Kanjeng Nabi badan babar Dewi Asya lan Dewi Maryam rawuh widodari kang surga medun kabeh widodari be hormat karo welaire Kanjeng Dewi Asya Dewi Maryam carangkene pendamping babaran yah bah bah tukun bayi utawa ben. Iya. Wa barza sallallahu alaihi wasallam wa dingai dai alal ardi rafi ra'sahu ila samaa'il 'aliyah mumiyam bila likarafi ila sudadihi wa ula Kanjeng Nabi sawise anak Dewi Asya lan Dewi Maryam rawuh widadari medun kabeh Kanjeng Nabi babar-babare Kanjeng Nabi kaya bayi sing brangkang sirahe madhem mustakane ngadep dateng langit yektosipun lair biasane Kanjeng Nabi ditampani karo malaikat Jibril diubengaken mang bumi sing bunder mulane nini dukun bayi tero-tero dikapan nini dukun bayi nampani bayi langsung diwadahi barang bunder jenengane biyen mlaku kejeguja nggih nggih wa tangatu mugu atanu talibi wa buaya tuku bingati kalbaniyang pakbala musringa wa nadoro ilaihi wa balago minas sururi munah. Kanjeng Nabi babar Kanjeng Nabi mios bapake sampun sedok anane Mbah Abdul Muthalib bae aki toaf nang Ka'bah dikabari Kanjeng Nabi mios babar ditampani dilebokaken meng Ka'bah didongani cukup diubengaken meng Ka'bah ming pitu ditowafaken
nang kana ya padan ditiru di kapanan bayi pitung dina ngundang kiai tangga teparo kon pada mata sholawat ngadeg bayi nebi tokakan diubengakan ping pitu masalah ardu bengak kenang kabah adoh buk nang kena napa detan bireng medet bayi ya diubengakan ping pitu wong tiru kanjeng nabi kanjeng nabi misnios wong lagi hormat putu nih rika bima kasulamat apa manikin hormat kanjeng nabi babar kita pagi ya men bokonge mandan lancip ngadeg ngadeg maca selawat mahabbah karo kanjeng nabi yo ngadeg disit kon jagong maning ya nabi salam alaika ya rasul kita pun salam alaika ya habib salam alaika sholawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika ya namang pangate is terus akan dilalah kok jana lakar kayak gue dong nyong ngarani mong kene saking pinteren banget kapan hudan jadi esik pokoknya orang telas cerdas lah bu ya mau wis arep lain cara jenengan mau tampil deputu wis arep babar nyake-nyake ya Pak ya Allah gabri sih marani mbak dukun gabri ora kena banget dukun berarti iya siki ya siki masang kok oke udan mau selak lahir siki iya ini dukun teka anu bapak Siti mengburi layak teke baskom di rumah nakabeh bisa keluman nambah lahir burung ya urung lahir labang dilengani menunyu gembul labang apa
bisa mengalih mbah lahir burung bisa meneng mbah kono kagokan diuderi bongku nake bodom itu hugelmu dari katok bayi nemet jambang bayi lahir bu babaran laras ya wah sakit nge kabar gembira babaran laras di ngapura dosane Allahumma kepengen di ngapura dosane babaran maning sing nom sing tuanya bejat biar nabong babaran larap banget kayak gini ya Allah larap banget pak mana bisa larap larap iya udah terus wis lah mana bisa baik masih kabri ya ini bapak diketok baik diketok iya biasanya kalau diketok jadi maning dan yang mau matung sembrana temen nyurah sembrana mong nuku sing lara ya wis ngombongi teketoknya bapaknya bengi-bengi bilang kan demek kampret kampret kan ireng dibuntel mori putih dan cucuknya kan dibuntel kan dongol-dongol ya sing matung digugah kayak nuku teketok apa temen mas? Ya iya nanti jal ya nang mori orang ngerti ya kampret nah anaknya gede rungde adik bu deneng ngerti adik bu ibu deneng ngerti adik ibu neng jawab nang ati aduh ini bapaknya bisa ketok jen. Nah ibu ini kok mau ngipengi mapan turu karo bapaknya ngomong pak weh Siting jaluk adi kabriye Siting jaluk adi nasi kabriye nembok ini bapak bisa ketok oh, wis lawas kan wis dukun kok bener boleh di dukunan kaya pintere mong lanang ngomong bojo ke bani lahir si suci rung di dosa meneneng mong rande dosa nyenengi di emban nguyuk yakin di alam alhamdulillah ngirim tegian dari kang ngemban ramane nguyuk jempling rika bani suci urungan awuntune guyu luwes beda kakek-kakek dosanya aku guntune ompong guyu pitik yang lunge bayi suci baru belis rung sang ngomong nangis ibunya sing paham pak senengan metu bayi kawit maghrib nangis terus nang jaba anak setan rika metu wuda diubungi selama metu wuda mondel-mondel ngubungi rumah pitik berdekar kabeh ibunya kelibat nih ngomong kan betul wudhu malah wudha masya Allah wis kembali ke nyege wong babaran larang nge sakit nge muda aja pada sembrana karo wong tua terutama ibu gini apa nge wong babarannya mata ruane ini korang kebener dia mati ya korang muda aja pada sembrana karo wong anak arep balas jasane wong tua ya ora bisa orang ngandel kecontoni biyen anake akeh ana sing pitu ana sing sanga anak sanga digedhekna dadi wong kabeh tapi urung tentu anak sanga bisa ngrumat bejung siji nggih napa nggih mulai aja pada sembrana karo wong tua wis terus mau Kanjeng Nabi wis lahir Kanjeng Nabi wis babar membawa peradaban baru mengalihkan zaman singan jenabi urung lahir terkenal zaman jahiliyah sing ora diregani wong wadon manang zaman jahiliyah barang kan jenabi lahir kan jenabi ngangkat derajatnya wong wadon anisa imadul bilad wong wadon dadi sakanen gara idza salukat salukatul bilad nek wong wadon saleh kan negarane bagus nek wong wadon akhlake bejat negarane melu
empluk wadah ujuk, empluk wadah uyah, petang jembluk wadah kocah. Orang beda bongcah mau ngomongkan kacang biasanya manut maring lan lancaran yang lurus kacang aja, lancaran yang pengkong kacang aja. Wong tuane solek insya Allah anaknya, wong tuane orang genah ya. Wong cabang ngomong akan kayak dia nasi ngomong. Deneng kayak pak, bapak kayak kiai, ibu nenek nyai, deneng anak orang genah. Kayak orang merambat melanjaran, merambat mengerti terong. Salah pergaulan. Indonesia pun ikut ambil bagian, ngangkat derajatnya wong wadon. Hari ibu, di sana hari bapak. Ibu kota, misalnya pak kota. Ibu jari, misalnya pak jari. Ibu jari ke berarti jempol. Nyomeki mancang nangkono ya diaturi nganggo jempol. Mangga pakai nyai, mangga. Sak menteni pun iku kali grame. Mangga lan, mangga. Ulang apa nu dimasak mboten tindem. Mangga mangga lah masa semonten pak yai mangga nggolek bali kon monggo-monggo kaya piye nyungru tau diladeni nganggo jenik mangga itu lingun nyuntuk sini piti karepe mung urip nang di papan nang sing kaya jem kaya jempol kowe jenet jujur enek eman enek manut enek prigel enek olah enek lurus dadine jem. Pertama wong urip tiru Kanjeng Nabi sing padha jujur. Jujur, wong anggere jujur nang ati ya kepenak, nang utek ya kepenak. Wong ora jujur isine padu karo reang, sing lanang dhe utang, ora ngomong karo sing. Sing lanang ndonga sing ditagi sing. Sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe. Sing lanang bali ya dilabrak wong wadone kenangis ben bisa ngomong aku bego men yakin. Ngomong ta ngomong. Utang maning-maning duli ngomong. Nyung sing kaya gede tagih terus aku kaya kesusunya ya mati garing mereka mengenai gak apa pendel dorang apa mani gudel mereka mengenai kan kur gak mau dalan del yes sing pada jun sing pada jun. Wong nek ora jujur mbaluki awake dhewe. Wong nek ora jujur mbaluki awake. Anu dina iki kan ana kondangan, Pak. Iya. Anu dhewe para Pak. Oh. Katire padha mangkat kondangan, wingi iwak krika sing mangan bergedele ndireng. Siking kondangan. Dhewe para Pak. Roh. Wong dhewe ngomong ora ndek wong kuwi digoro iku blok dibenci ati. Nang selempet dan kublok kena duit teh sih. Gak kayak meremes, kayak bonge kaya. Nang kublok orang dan susi tak-takan katok di rugi kabeh. Asli anak sing tukang rugi katok. Dilala nang katok di orang anak wong jeneng wong desa duwe wedhus nang kandang anak katok bodol dirogok nemu duit nang katok kandang wedhus. Kondangan jam 10 njur duit nang kono jam sholat bani kondangan ramane ki mumpung-mumpung nang kandang. Nang bapake nang nang kandang lagi ngapa jal? Arep waleh kanugoro. Ora waleh pelangan. Nene bak arep madang ya wis kondangan. Sing lanang ki mangan berkat sing wadon liwat. Ning ngono duwite diplok. Ya bang duitnya sudah diberkat bang goroh mbaluki awak kebewet mula sing pada jujur ya setengah saking sifat jujur rebutan salah bang anggar rebutan salah ketemunya bener tapi yang rebutan bener angel jadi bang bener kayak orang yang tidak contoh nah bang rebutan bener memikirin kasih ngomong kasih ngomong bewek ngarani nyong memikirin kasih ngomong mana Allah warika ngomong baik. Lah kapan rampung nih? Tapi ini rebutan salah diakon ora kesuwen. Sing salah nyong, Pak, bapak kaje mendelik nyong medhek. Ora kesuwen nang omah ana masalah ngrebutan salah ora kesuwen masalahe. Piye napa nggih? Kanjeng Nabi rebutan salah, contoh
Kanjeng Nabi kondur kebengen kes masjid kebengen ingkang estri wis turu pun sare. Kanjeng Nabi mboten gelar, Kanjeng Nabi mboten gedor pintu, mboten gelar sajadah kang ngemper mapan sare. Wis tau bojone ka turu nang jaba. Barang ingkang estri bungut nangi buka pintu, Kanjeng Nabi sari teng jadi langsung rebutan salah. Nabi kula sing salah. Aku sing salah. Kula ketindem. Aku kepengen bali ne. Mboten aku lho sing salah. Aku sing. Mboten. Kanjeng Nabi rebutan tapi tekan umatnya pada rebutan apa? Kowe ngaku. Pengajian bengi bubare kepengen listrik mati ado tangga dasare kecing ana medhi. Ojo ojo tolong-tolong. Hei bodak. Bapak kepengen. Iya ya budak. Wong lagi turu mawi diarani budak buka lawange gerga turu ya batang. Darane batang darane budak marang wong urung kare butuh sing madon mapan turu urung sida merem be sing lanang mawi takon karo jinjit ibune apa becak wis padha turu. Bapak kare ngapa bapak kare nindi batang budak. Jeneng wong lanang kur nganggo beneren mula dadi wong lanang ya sing ngerti kahanane wong wadon kena ngapa wong wadon mapan turu langsung merem masalah gaweane akeh ora keton ya ora sing tangi disi biasane wong mesusi berat ya wong masak-masak ya wong ngombei klambi ya wong nyuci piring ya wong nusoni ya wong ngombei jogan nyapu ya wong ngerokna anak ya wong ngerok nang bapak ya bong. Tuh mereka bong wadon pada kapan yang melebu surga para manut karo bong aja pada sembrana karo bong sing pada bekti karo bong iya. Nek kaya sing perintah ya makhluk makhluk sing perintah sing lanang jadi santelap. Wong lanang gede dhuwur kumise selengen di santelap sing wadon kumise alum. Madang yang ngono ora madang yang ngono kapan zaman kakung. Dene ben ngeplok getak maning eling bocah rumangan. Wadon galak biasane sing lanang gering. Yang orang ngarani bojone Rika Gering kae. Udur kasih galak udur. Kae bojone Rika Gering lahiran ketiga. Wis tekan ngendi ki mikir. Jem. Enek eman. Dadi wong urip sih eman. Eman karo eman-eman beda. Eman karo kaya contohnya mau eman-eman anu jere aring masjid anu arep muludan yo iya mong nyong bekeru kabar bingi apa urunan ya urunan mong jere be ngundang bang kebumen urunan pira bapakku bengi rembugane jere dibagi telu sing sugi satus le tengah-tengah seket nelini randa rong puluh. Jenengan sih nyong jare mong sugi kan urunan 100 tapi nyong ape 20. Kae monge kae. Yo menangan. Kuwi jenengane wong eman-eman. Lah sing jatahe 20 kae 100 kuwi jenengane wong eman. Eman loman nyak nyok basa cinane cangcung. Ya aliyadul wanya khairum min yadi subla tangan sing nang dhuwur sing aweh lebih apik daripada tangan sing nang ngisor sing nampani ho jenengan biasane milih nang dhuwur apa milih nang ngisor ya malah ngisor dhuwur sik kepriye wong sedekah ya milih nang dhuwur. Iya, wong sedako dulure akeh bidayine ado, kasembadan dongane rezekine berkah amin Allahumma. Amin.
ya contohnya Mbak Jaduk, jempi nih Mbak. Oh iya wangke jempi semateng. Baterai dikabari dikon ngepeti pada barang. Diapeti mana-mana sing tiba di jiot. Tahun ngarep pokoknya jempi ini akeh banget mau nganuloman sih. Bidane adoh, ya nomor loro Mbah Bakhil. Mbah jaluk jambune Mbah nandur. Main mangan ya nandur. Wong e mlebu omah jambune tegur ngomong. Sing pada eman lomannya cang. Ya. Jem eneme manut, manut karo Gusti. Manut karo Kanjeng. Manut karo pemerin, manut karo gusalong ngelakoni sholat limang bang. Iya, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngadadama fi ilmi lagi sholatan daimatan bidawami nurkilani barang Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa ala Muhammadin wa ala Muhammad manut karo Gusti lakoni sholat limang bab bu jaman biyen lagi rona sampo pada petan gitu ya petan wong petan tinggal lagi apa jadi wong metani awak kedewek tume waktu lima sholat limang waktu ngamal sing pertama kali besok dihitung karo Gusti Allah nek sholatnya bagus ngamalnya bagus nah sholatnya elek ngamaliannya melu jadi elek dan ini bapaknya sing jawab pak Pak, zaman mereka ngarah sing wadon jenengan bisa nek demen beruh apa nek? Jujur lah, gara-gara raya yuk kan? Baca kita koni gara-gara empat jahit cantik, lulus takoni dek dek. Ngapa mas? Dek. Anu ngapa lagi? Anu ngapa mas? I love you. Yang demen yakin.
Ijabahkan saya terima nikahnya. Halal terus turu bareng. Rika wong lanang ngarasi wadon krono raine ayu barang dadi bojone turu halal sing panjunang Rika peraine tok. Isore ya. Payo kabeh. Sholat ya kayak gue, jadi wajahnya ngamal, cara sholat bagus, ngamaliannya sholat katut melu payu kabeh. Bisa naik payu, nilai tinggi, sholatnya berjamaah. Wong jamaah, jadi rukun, rukun karo bojo, rukun karo mer, rukun karo tang, rukun karo bojo, siji tambah siji, jadi telu metu anaken. Terus rukun karo mertua, nyong ngomong kaya kia ora jeje loro telu anak mantu rapati akur karo mertua anak orang kene. Oh anak, oh kata berarti gue naku ketundaran kang kene. Semoga moga sabar jamangan jadi rukun karo mertua, amin Allahumma. Sing jadi mertua mbok nyanding mantu urung bener aja domong anak tangga. Ya Allah nyong nyanding mantu sing siki saking mededek. Untuk moni terus enak man enak moni orang enak moni apa gemen bukan ni dan perenjak kebaya. Rukun karo baca rukun karo mertua rukun karo tangga. Udah rukun karo tangga gue ngadangi perkara tentu sih orang bisa dewek mesti karo tangga. Mayu mantu mati M3 mayu mantu mati. Wong kene ngerti maju ora? Gawe rumah, munggah na gendeng. Apa namung gawe rumah munggah na gawe? Butuh tangga. Ya rukun karo mantu apa namung mantu dhewekan? Ya butuh gridik tangga kabeh. Mati apa lampah namung mati musuh dhewek kaya tembukur. Sing ngedusi, sing gotong, sing ngulesi ya tangga, sing tahlilan ya iya mulia karo tangga sing api ruk rukun rukun karo bojo sing ora akur jadi akur pas padu jambangan ya rukun ayo jambangan duhuran pokoknya demi ini kan jambang wong waduh nek nangis aku bisa ngomong banget bergumun yakin urung jambangan sikit duhur urung sikit urung urung ngomong baik nyuruh siki yang kau ngasar empuh ayo ngasar jambangan bokai mau luhur ora masih mededeg nyuruh siki nyuruh siki orang nyuruh ngomong baik ngomong baik lang nyuruh siki yang kau mahrim empuh ngarepan maghrib takoni dan pokoknya bingis pengajian ngaji kenapa orang? Mandan si ngaji kok ngerti? Bumen kok ngerti? Kabumen ngerang napa? Jamang yoyo iyalah ini kelem jamangan si mandan nesu tapi nyerana namong sholat nesu imamnya maghrib poni suratan ladina anam ta'alaihi wainil madubi alaihi malam ta'alit amin monile diri cendek rana namong sholat nesu wainil madubi alaihi malam ta'alit amin ternyata sholat jadi rukun assalamualaikum assalamualaikum nyong jodok ngapura nyong sing salah ada padu salaman ya diambung oh mambu udun jamangan jadi rukun 1, 7, 8, 4, 5 1, 7, 7, 8, 8 8 dong abalu moni bareng robbi firli warhamni wajiburni warfa'ni warzukni wa'afini wa' lah gue dong gak komplit gue lu diwaca kabe sembahyang ada pacaket susu sembahyang susu cepetan jamin Allahu Akbar ngade guru jengking assalamualaikum warahmatullah salam kelepat los dong elohu mantas salam elohu malantas jalan ya wirid dan wirid 1, 7, 8 tahun 4, 5 4 karo 5 jauhnya beda yang
sang ngadati hasilnya wong sholat pitulah serekang adongannya waduh diwacakan di sholat ber hasilnya bisa ngereksa maksiat bolongan sanga. Ayo hitung bolongan sanga, kuping bolongannya, meripat bolongannya, hirung bolongannya, lesan bolongannya, pira kabeh dia itu nyong miki ngomong tidak si lorong kembengi goleti ngaji apa mbok kayak bolongan bolongan iya bolongannya pira pak iya ini ngomongnya bolongannya sama lah mau nang podium hitung bener itu sing lorok ya ayo goleti ketemu kabeh sing pitu nang dhuwur sing loro nang ngisor sapa wong e pancen kepengin slamet jaganan maksiat bolongan sanga terutama bolongan loro bolongan kiye karo bolongan kiye selesane dijaga jangan ngrasani wong bolongan ngisor apa maning wong wadon kaya gelas nek itu gel ora kena gelas. Ya Allah tik, kene mengendi-endi lah aja setritan tok. Wong setritan kan padha karo wong muda mlaku. Sing deleng ya dosa kowe ya dosa nyong wong tuamu ya melu dosa tik. Ora te ditutupi. Kun manut karo Kanjeng. Miki manut karo Gusti. Ngakehaken wacan sholawat. Terus manut karo pemerintah bayar pajak. Gusti bayar burung. Cem jud em man pene prigel prigel ki semangat kerja mulane kan jenari semangat kerja wong lanang darani jaler aja kelelar si bojo jenane suami ese siap unik usaha ane akan emem memenuhi ini istri suami siap usaha akan memenuhi istri jadi wong lanang jangan terkenang penyakit bakmi bakmi singkatan boboan rasa-rasen keset males isinan pol-polnya jadi bakul petek petekang petekong mundake maning jadi tukang las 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 mundake maning jadi tukang pring pringas sing semangat kerja onek olah api mau ngasih urip ya ending dikir karo Gusti jam siji bengi jagone kluruk aku rolo endingo karo Gusti tangi porong jam siji tengah tenduk kluruk maning aku rolo piti kata ya kluruk aku rolo mana sing tahajud malah kan nasi mukur metung ngujui gedebong saya mau koram lebu rumah nguyu imbok es tengah papan jagone keluruk maning aku rolo nasing tangi kaki-kaki sarungnya ngelinting pesing adan Allahakbar Allahakbar jam mengabong rola silang sepuluh. Moga-moga sami sing ngaji dan dia kasih berjamaah. Amin Allahumma. Amin. Bu, olah hati elen lurus, lur. Lurus. Ki lurus apa bengkong, Bu? Lurus. Lah nek kaya kiye? Ya ibu-ibu seneng sing lurus apa sing bengkong? Lurus. Cerdas. Sing lurus mawon. Artine lurus aja nekane. Wah, sing sebenere mawon. Iyo beli lan nyong wis wengi. Dan niki wis arep udan wis alhamdulillah berkah diparingi terang. Moga-moga oleh ilmu sing manfaat. Anake sing soleh, kesempatan dongane, selamat dunia akhirate. Amin Allahumma. Mangkaten kagem aturaken mboten saged matur ingkang asae, mboten saged matur ingkang andhus, masaling disanes turunanipun bangsa andhus. Bangsa andhus siapa bahasane? Iya. Nggih, niki mangke sing dongane kiyaine mawon. Oh, sandamel niki. Oh, berarti yo ya dobel piye?
Ya Allah, kondung belan. Wis ayo didongani moga-moga sing pada selamat dunia akhirat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khotayana kullaha. Ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasayyidina wa lijami'il muslimin. Nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan shodiqan wa lisanan dzakiran wa qalban khosingan wa rizqan wasingan halalan thayyiba. Taubatan nasuha, taubatan qoblal maut wa najatan minan nar wal afwin dal hisab. Allahumma jengal auladana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'al la ba'iyahu min ahli syarri wa dhulmi wa dhair. Nas'aluka bi khatimati sangadah wa bi khusnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sayyiduna salamun salin alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdalah karang alhamdulillahi rabbil alamin. Lepatipun pangapunten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.